Jagat Dewa Bathara. Jagat Dewa gedhe tur dawa. Wonge dantenan iki. Janaka kok ya pangling, Werkudara kok ya pangling ngono lho. Lah nek kowe musaku, aku ora pangling karo kowe. Kowe sapa? Lho. Kok ora ngerti karo aku lemu dadi satriya urung suwe apa? Waduh, nenggel iki kata-katane. Iya. Ya, pancen tak ngerti aku karo kowe. Sopo nek pancen ngerti? Kowe Prabu Kresna. Ratu Ndrawati. Ya Prabu Narayana. Ya Prabu Padmanaba. Ya Prabu Padmanemtu. Caedan. Ora edan. Jenengmu sapa? Andakamurti. Waduh, Andakamurti jeneng anyar. Anyar ya men bare tuku kok cerewet. Lho kok karaku kok wani? Werkudara karaku, Janaka karaku. Wangi-wangi wong loro sisan kene. Ajar ku andamu, Wani karaku. sing nawedeni apamu. Lho, aja niroke. Ya men karaku. Mati dening aku. Mati. Mati lho apa? Kowe mati dening aku tibane senjata cakra. Oke, Ramaya tibakno. Aku mati, kakangku Kakang Andaka Dewa ngamuk. Lho, kakangmu ki sapa? Andaka Dewa Saiki nendi? nang angkringan. Lho. Kok tekan angkringan barang Ora usah kowean bebangaken ayo. Kowe apa aku sing tekan mati dening aku. panggal ta. Oh, titenono. Ratu jireh ya ngono kae. Mengwani nyuwarani tok. Mati dening aku titenono kowe kok mundur. Wah, lah personalenge mung mundur tok. Ora ana sing siji loro telu maju kae. Iya. Kresna, kowe aja mundur. Kowe kudu iso ngandani para Pandhawa, Kresna. Petro, Non. kowe butuh duit ora? Ya butuh mo. Oh butuh. Tenan? Nggih.